kawongan iki sapa? Sambuh marang aku jenengku Cipta Wening. Cipta Wening. Apa karepmu dene ganggu gawean iku bakal mati? Apa dosa kaluputamu? Balikan ini bakal mbok sirnakake. Apa ora kuat-kuat bapakku lamun kewan celeng kewan sing gegilani jejebri. Kula kudu diparing. Wadyan kaya ngapa lan kepiye? Kewan mau go makhluk Gusti. Apa ora mulah? Celeng mau dipeladon ingkang lagi ngandhut lagi. Yang nganti ke mergoyo lan mateni celeng sing mati nyawa loro ya kuwi mboke karo anake sing mapan ning kandhut urek kowe ngganggu karo aku tegese njaluk tepung karo aku sarana bandayuda. Sakusin mbak dadar ibarat gunung gak unggah gunung sego mangu geng mungsuh Manto
Angkul sing onak tuh Hati-hati ya. kabeh yendak Sehat selalu Mbak Niken. Selamat sampai di rumah. Kakung duwe para dewa ingkang Prabowo Prabu Dewata Kawata. Iki ana kawongan sing mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangi Dewi Sapa. Jagune para dewa iki ciptane jurat Kinarjuna. Prabu Dewata Kawata saka mani mantaka. Kowe kendel duwe piandlopa paniat larek kawanan sedeng dewa wae mundur aran dene ngacapake rasa melu celeng bola tengkep bola tengen minggir aku gelem bali lamun kondhong mustikaning jantung Suprabawati bundongan bapan Suprabawati sok rangkai angking wah gak-gak iki